Dalan kaya mau sing urung tau diliwati ayo. Mumpung wedine sesuk, awake dhewe mbajutake laku. Mengko nek kebengen awake dhewe leren meneh. Undang rasa. Ayo, sesuk langsung. Yen ora kleru saka panduluning sun sira napa gadung Menika leres nyuwun Prabu. nedya karep apa jeneng sira Rasun Timbali kumawani munggah ing pendopo keprabaning Majapahit. Apa jeneng sira bakal melu-melu prakaraning pamanmu Kakang Ronggolawe? Apa jeneng sira uga bakal nunggak semi marang kekasih Kakang Ronggolawe nggone ora sarujuk marang putusan ingsun nggone ingsun hamis utuh kelawan Kakang empu nambi pinangka mangku bumi Majapahit. Siniwun Prabu ampun salah ing panampi. Menawi to anggen kawula sowan wonten ing Pendhapi Agung, menawi to perkawisipun sedulur kula Kang Mas Ronggolawe babar pisan kula mboten mangertos. Estripun anggen kula sowan ngarsanipun Sinuwun Prabu Kertarajasa Jayawardana namung kula kautus dening Bapa Supamandrangi supados nyaosaken bentuah wonten ing negari Majapahit ingkang nami pusaka Kalanada. Diutus marang gurumu Bapa Empu Mandrani Menika leres kang supaya ngaturake pusaka ana ing ngarsaning sun. Rangga Gadung dawuh katimbalan kula banget gedening panarimaku dene sawanira ning ngarsaning sun ora bakal melu-melu perkara sedulurmu Kakang Ronggolawe nanging malah kapara ngaturake bentuah sing pinangka dadi payung agung ing negara Majapahit. Saiki lho Gadung ingsun ngersakake ora ngemungke bentuah kang pinangka dadi payung agung sing kok pisusung ning ngarsaning sun pisan gawe satruning negara ing Majapahit murake brastanen. menawi menika dawuhipun Siniwun Prabu ing wedal sak menika kula badhe kaya jejeban lan kula sumpah wonten kasaripun Siniwun Prabu Kertarajasa Jayawardana kula mboten badhe kepati-pati wangsul ing negari Majapahit menawi to negari Majapahit menika dereng tentrem keparing Siniwun. Paman Balapati menapa dene panjenengan Kakang nambi Dawuh dalem sakwangsulipun bentuah ingkang pinangka payung agung ing negari Majapahit sarta kesaguhane Sirangga Jadung mrasta marang sukertaning negara satruning negara Majapahit sakala bombong mongko krasa penggaling sun senadyan to durung kelakon gawe tentrem ing negara Majapahit. Mula saka kowe Kakang nambi sira aja wedi kangelan awat-awatana sak lakuning Rangga Gadung. paten ana saka tamu. Tahun mati Nggih, kula sampurapu. sapunika monggo dipun sugaraken suwana. Nggih, kula nderekaken mancing wonten ing Hotel Pamujan. Rangga Gadung. Rumangsa
Mas Ronggola, ngopo pamrihmu sira ngeger pusuk ligat awit saking tumindak lan pakartinipun Kang Mas Ronggolawe. Kenging menapa ing wedal sak menika Kang Mas Ronggolawe dados salah satunggalipun pawongan ingkang balela wonten negari Majapahit. Kang Mas, monggo bicara kula tremut. Negari Majapahit menika ingkang anggadhahi panjenengan ugi. Kenging menapa Kang Mas Ronggolawe ing wedal sak menika kepengin risak negari Majapahit. Kang Mas, kula nampi dawuh saking ngarsanipun Sriwur Kertarajasa Jayawardhana kula supados mberat retu ing negari Majapahit mboten sanes namung Kang Mas Ronggolawe ing wedal sakmenika kedah pecah saking tangan kula Kang Mas. Gadeng yen durung rampung nggonmu ngundhamana lan masmu Ronggolawe dipati Tuban bacutke. Sampun. Gadeng Dawuh kula tak acungi jempol. Kowe netepi darmaning satriya. Sira netepi darmaning prajurit dutaning ratu ing kraton Majapahit. Habis nanging ngertenono. Ngertenono. Gadeng nganti aku tumindak kang kaya mangkene. Mergo sangka tumindake Sang Prabu Kertarajasa Jayawardhana ratu ing kraton Majapahit. Kurang nuli menggawe kahanan jenis dimati. Ora ngerti bebudan kang utama ning malah nerak-nerak pranatan sing semono mau ora disengaja. Mula sanga kuwi Gadung yen kowe durung ngerti kahanan sing dumadi tak paringi pituduh ngerteni kok lelakon kabeh mau tak bundeli jroning rasaning atiku wiwit gegereng Singosari sing dituwuhke marang salah sawijining pawongan sae negara Taktar berbaring Singosari kang angka 2 Ratu ing Kediri Jaya Katowang bebasan bedah praja Mandaraja boyongane putri ora iya karo dalem Sang Prabu Kertarajasa Jayawardhana dadi putri boyongan ing kraton Kediri. Sapa sing bisa mundurake ora maneh Ronggolawe ning apa sebabe perkara iki ora bisa nimbang ora bisa mbobot kabeh atur Ronggolawe dikewake kabeh Sang Prabu Kertarajasa Jayawardhana. Ronggolawe kagrubut prajurit ing Kediri sing dipandhegani Ronggo Janur kabeh mampu paring pemut ning ora didahar prajurit ing Kediri. Kapora aku ngiman kan wong tuamu tak elikke kapal ketut dusan perkarane wong iki Majapahit saengga wong tuamu sing ngukir jiwa lan ragamu gugur ana ing madyane Rananggana ngertenono le perkara iki aku ngeman kan wong tuamu sing ngukir jiwa lan ragamu. Lho, lah kok kowe mbalui wong-wong Majapahit? Kowe ora ngerti yen sak tengahne kowe diwayangke wong-wong Majapahit mosok pinggir. Lah kowe ngepengke patine Kang Masmu Ronggolawe. Ayo. Tamake pusoli ning jajane Masmu. Tamake ning jajane Ronggolawe pusat lan Kang Mas Ronggolawe kula ingkang lepah Kang Mas. Mas Ronggolawe sasampunipun kula mangertosi lelambaranipun sejarahipun bilih wedal sak menika Kang Mas Ronggolawe babar pisan boten lepat oleh negari Majapahit
kering Mojopahit Kang Mas Ronggolawe sinik sinan bumi langit lan saisinipun Nggih. wektu dina menika Rangga Gadhong dados senopati balik tinggal mungsuhi wong Mojopahit sampun Gadhong ora ngomong kowe sing juang gak tak awat-awati sore kaploi sore cepet belusanane nalika semono kowe kadhawuhan dening Sang Prabu Kertarajasa Jayawardhana ing Mojopahit kang supaya ngripih sarta nyandhet sakabeng tumindaking Kakang Ronggolawe ing Tuban Gusti Patih Hamangku Bumi ingkang minulya Gusti Patih Harya Nambi menawi to panjenengan kepengin mangertosi kados pundi kabulusanane ing wekdal samenika Rangga Gadhong dados senopati balik tinggal malui wong Tuban. Rangga Gadhong yen kaya ngono kowe naisir saka sumpahmu nalika semono sadurunge kowe jumangkah ninggalke pendopo ing ngarsa dalem kesumpah ora bakal bali ing Mojopahit yen to durung kelakon nelukake Kakang Ronggolawe ing Kabupaten Tuban. Nek apa sebabe kabeh maut ora ana kasunyatane Rangga Gadhong. Haryana Gadhong sing disumpah ora mung prajurit ora mung senopati Kertarajasa Jayawardhana ratu ing negara Mojopahit uga napa sumpah ing sangisoring gapro sinupet orang sineksenan pemimpin sepuh lan sesepahing negara ing kraton Mojopahit ratu kudu nduweni watak telung perkara watak bapak watak guru watak pemimpin ning ora Kertarajasa Jayawardhana ora nduweni watak telung perkara. Dhewek ning senengane mbledhokake wetenge dhewe. Ora mikirake karo kawula-kawula kang duwe lelabuhan kang gedhe. Kaya dening Kang Mas Ronggolawe, gedhe lelabuhane tumraping kraton Mojopahit. Ning dikiwakake karo Kertarajasa Jayawardhana. Hei Nambi Gadhong, yen to pancen kowe ra trima Rangga Gadhong balik tinggal ayo adem pono. Ayo sapa-sapa iki ayo nampak ning jawa kowe. Nambi wong-wong Mojopahit adem pono Rangga Gadhong adem pono. Kang Suwan Kanjeng sawise jeneng sira munggah ana ing Kadipaten Pamringan ana paring gawe apa makriyan Kanjeng Adipati ngantos kula kumawantun minggah wonten ing ambaling pendapi wonten ing Papringan kula kautus panjenenganipun Kanjeng Sun Prabu Kertarajasa Jayawardhana ingkang supados masaken nawala dhumateng ngarsa panjenengan dalem Kanjeng. Sawentara sira tak suwun mendel. Kakang Pati, nuwun paring pangendika Kanjeng Bupati. Jeneng sira tajak ngabiyantara ing Pamringan. Marang nganti para dayang-dayang ing Pamringan ana surasaning nawala. Jeneng sira melu midhangetake ngaten ngestakaken ngestakrean Sabda tinimbalan dalem. apa dawuh sampeyan dalem? Pangestu dalem kula suwun.
saka ingsun Prabu Kertarajasa Jayawardhana kunjuk marang Adipati ana ing papringan. Wektu dina iki panjenengane Rangga Gadhung balik tinggal mungsuhi wong-wong ana ing Majapahit. Mula keng sira Adipati Nabrang pinangka madeg senopati perang ana ing Majapahit saka ingsun Sang Prabu Kertarajasa Jayawardhana. Ragayan sir menika ingkang kula tunggu. Tasih ngasta Partisara. Inji. Dina napa kebon Abrang setangkep jojo karo si Ranggalawe. Sawentawis dayang-dayang ingsun bakal maju ing Malagan. Kang Patih dereke anggap bijak. Papringan kebon Abrang Dawuh dalem Sang Prabu Narendra ing Majapahit yen kowe malik tinggal sabila malang Ranggalawe gelem ora gelem tak cangking siram tak unjuk ing Majapahit. Abrang maju sak jangkah tak ketek ayo teh pangapura bupat. Oh, kakang ora bisa ngayomi lawan sliramu. Kok iso koyo misi tuminta sapa kakang? Prokopat. Yen kapesing tuminta. Sing tuminta Bupati Mapringan keponak. ayo wong jaman aja wong kowe maju iki kebon Abrang. Sing wis mateni kakang Rangga Gadhung ki mergo sapa tumindakmu? Sak banjure kowe ora trimo. Aku ora trimo Kelakon. Sapa sing nyilakani kelawan siramu Kyaju? Aku wis tamu gaman Kang Mas. Iya. Nanging nopo dadi akeh kowe tatuaken jan kaya mangke. Ya. Sing ngene tunune kuwi sing dadi korban Kyaju. Makno yen to kakang Rangga Gadhung. Yo. Gadhung piye gadhung? Wong sing tak tresnani Kakang. Yo aku pitaya Banjur menyang endi Rangga Gadhung? Kakang Rangga Gadhung wis sedo. piye? Kakang Rangga Gadhung dipun sedani kebon Abrang. Gadhung wis gugur. Mas Rangga. Ada jengku bantu. Kuat-kuat ki. Ayo tak kan dia lagi bantu sobat. Ayo suka ya.
kula tumpi tumpuk undung lelapan wonten ing kadipaten Nabrak! Kang Mas. Baroko. Kang Mas dipati Ronggolawe. Sinasakan sira Perkara iki janji. Dados pundi? Sumpah Ronggolawe. Wiwit abdi kemangku bumi ing Prabu Majapahit. Aku Ronggono. Aku pitutuh lan paman ken suku lan sumpah Ronggolawe. Ibarat macan sing lagi turu marang sapa wae kang duga macan kang lagi turu nek mengkone bebayane mbengkak pribadi karena nabran wis ora mati nabran Sira kembali kok sing dadi korban janajan dadi kaya kopo. Kowe bakal tak lekti prajurit rekti nang negaramu. mosok kowe mimpang sok kowe aku mrek sing jero Nabron menyang nanti weh Nabron weh Nabron ayo ojo kaya pusahangon weh ojo ning pinggiring kali weh ayo kowe munggah munggah weh munggah Nabron barak weh mati weh mati kita Bron. Iya ayo iya ayo Mentoroku monggo panjenengan mawon Martaraga ojo banget Donmu njegur ing samudraning Sungkawa awit donya kuwi kaperang dadi telu bejo jodo lan pati ginaris uta kinodrat menungso ra iso waso ing garising pepesten King menapa Kang Mas Dipati Ronggolawe rumiyini sowan wonten ing kubur pengen mbok menawa Gustis ngersake kudu kaya ngene lelakone mula sisan gawe kowe kinaro paksesen ya Mertaraga kados pundi patine garwamu Ronggolawe mbelani bumi Tuban katelao
pahlawan Ronggolawe.